Sugeng enjang bocah-bocah kelas 1 SD Kristen Satya Wacana. Nah, esuk iki bareng karo Bu Ria, bocah-bocah bareng-bareng sinau basa Jawa. Ana ing piwulang 4 budi pekerti. Nah, apa iku budi pekerti? Budi pekerti iku artine akhlak utawa tindak tanduk utawa tata krama. Tata krama kalau di bahasa Indonesia juga ada seperti itu. Bagaimana kita bersikap dengan baik, bagaimana kita bertindak sopan, bagaimana kita berperilaku yang baik. Nah, kepriye wong sing duwe budi pekerti sing apik? Bocah-bocah sing duwe budi pekerti sing apik kuwi bakale hormat marang wong tuwa, hormat karo bapak ibu guru, sayang karo sedulur, karo kanca-kanca. Terus utamane uga taat karo peraturan sing ana ing lingkungan sekitar. Nah, yen bocah sing ora duwe budi pekerti sing apik bakale kepiye? Nah, bocah-bocah sing ora duwe budi pekerti sing apik bakale tumindake sakarepe dhewe. Sikapnya akan sesuka hati, tidak mempedulikan bagaimana orang yang ada di sekitarnya. Nah, yuk bocah-bocah bareng karo Bu Ria esuk iki padha sinau budi pekerti pertama ana ing sakjroning omah. Ning omah sawijining budi pekerti sing kudu dilakokake utawa kudu ditindakake yaiku pamit karo wong tuwa. Yen bocah-bocah arep dolan, arep menyang warung, utawa arep metu saka omah amarga ana keperluan, nah bocah-bocah kudu pamit, pamit marang wong tuwa. Kareben wong tuwa ora dadi kuwatir lan ngerti yen bocah-bocah iku tujuane lunga ana ing endi. Oh, arep mangkat sekolah, arep kerja kelompok, arep dolan. Nah, tuladane ngono kuwi. Nah, iki ana contoh gambar ing sisih Bu Ria. Pamit marang wong tuwa. Nah, sakliyane pamit marang wong tuwa sing ana ing gambar iki uga nunjukake yen bocah-bocah hormat marang wong tuwa. Menawa wong tuwa perlu diewangi, perlu bantuan, bocah-bocah uga iso nglakokake tumindake kaya ngono kuwi contone ngaturi unjukan, memberikan minum, ngaturi unjukan marang wong tuwa. Terus kepriye yen ana ing sekolah? Nah, contoh budi pekerti ana ing sekolah yaiku yen guru lagi nerangake pelajaran, bocah-bocah ngrungokake sing apik. Kaya lagu sing wis diajarke Bu Maria. 1, 2, 3 astane sedeku mirengake Pak Guru menawa didangu 4 nuli 5 lungguhe sing tata aja padha sembrono mundak ora bisa. Nah, bocah-bocah wis sinau lagu iku. Nah, ngono uga budi pekerti ana ing sekolahan. Bocah-bocah yen arep takon utawa perlu Pak Guru nerangake pelajaran malih, iso tunjuk jari. Ya, dadi ora rebutan anggone pacelathon. Yen ana kancane sing takon, bocah-bocah ya kudu ngrungokake. Lanjut. Nah,
Ngaturi salam karo bapak ibu guru iku kalebu budi pekerti sing apik ya. Nah, tapi amarga saiki isih ana ing kondisi pandemi COVID-19, ora pareng jawat asta atau berjabat tangan, tetep ngaturi salam uga iso nganggo nah begini. Selamat pagi, Sugeng Enjang. Seperti itu juga bisa ya. Nah, lanjut meneh. Yen karo kancane menawa pas gawe kesalahan kudu wani njaluk pangapura. Ya, kalau anak-anak berbuat salah harus berani minta maaf. Iku budi pekerti ana ing sekolahan. Nah, sawijining budi pekerti ana ing dalan yaiku yen ana wong sing wis tuwa, mbah-mbah, Mbah Putri utawa Mbah Kakung arep nyebrang dalan kok kira-kira mlakune rindik utawa alon diewangi. Contoh sing liya yen ana wong sing nggawa eee, barang-barang akeh lan abot terus isine wutah diewangi. Paring pitulung marang wong liya. Terus tempat umum iku kanggo kabeh wong sing ana ing daerah iku. Artine kudu njaga lingkungan. Sawijining carane yaiku jaga kebersihan. Yen arep buang sampah kudu ana ing tong sampah, ora dibuang sembarangan. Yen ing cedhake ora ana tong sampah, sampahe disimpen dhisik, lebokke kantong utawa lebokke ana ing tas. Mengko yen wis nemu tong sampah lagi dibuang. Nah, iku mau contoh-contoh budi pekerti sing iso dilakokake ana ing omah, ing sekolah lan tempat umum. Nah, ayo Bu Ria ngajak kabeh bocah-bocah kelas 1 dadi bocah sing duwe budi pekerti sing apik.